Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam karayon sederek sedaya. Ing video iki aku karo bojoku wis suwe gak tau metu ning channel awake dhewe iki keluarga Arifkom. Arep medar babagan kaluputan sakjroning nganggo basa Jawa, utamane basa Krama Inggil ya. Iki salah kaprah lan ketoke perlu tak wedar mergo asring krungu iki bolak-balik. Dadi nek gak tak wedar ketoke ora plong. Contoh kaping pisanan aku tulung ewangi mah ya. Contohnya kula sampun rawuh. Nah, iku ora pas lan ora kepenak dirungokno. Mergo sing bener apa maneh? Kula sampun dugi. Nah, ya. Kula sampun dugi. Kenapa kok ora nganggo kula sampun rawuh? Mergo basa Krama Inggil kuwi kanggo mulyakake sing dijak cecaturan. Dadi kula sampun dugi, dudu kula sampun rawuh. Kula sampun siram kuwi ya ora bener. Sing bener Kula sampun adus. Basa Jawa kan kanthi umum kan ana 3 tingkatan, krama, madya, ngoko. Nah, contone kaya garwa kuwi krama, semah kuwi madya, bojo ngoko. Kuwi ngoko. Dadi garwane kula sampun siram. Nah, iku salah ya. Salah, ana kesalahan ping pindho. Padahal biasanya aku ngono, Pak. Ya, makanya kudu dibenerno. Sing bener apa? Sing bener. Bojone kula sampun siram. Sampun siram yo salah. Bojone kula sampun adus. Dadi mboten rembes malih. Semah utawa madya luwih rada dhuwur semah. Semah kula sampun iyam, sampun adus. Nah, sakwalike, Mas. Sakwalike kanggo wong tuwa gak oleh nganggo madya ngoko atau madya. Contoh iki kesalahanku nalika aku jeh cilik karo bapak kan diajari basa. Nah, saking basane iki keliru. Bapak ndang. Bapak pecus ndamel ngeten. Nah, iku diguyu aku. Dipecus-pecuske ya, Bapak. Bapak saged ndamel mekaten. Oh, Bapak saged ndamel mekaten. Utawa sakwalike karo kucing iku ora sirah. Ndas. Berarti nek kewan ki ndas ya, Pak ya? Ndas pindang, mane ora ono. Pindang, ndas bandeng. Ndas bandeng ora ono jenenge sirah pindang. Mustakane kucing ora ono. Nek mustakane tiang sepuh, tiang sepah wonten. Mustaka. Iyam, siram, rawuh. Rawuh iki dugi ya. Dadi kula sampun dugi. Dahar. Kula sampun dahar, iku ya salah. Kula sampun nedo. Nedo iku ngono, Pak. Madya, nedo. Nedo terus ya sing ngoko. Ngoko mangan, madang. Mangan madang. Ngisore neh mbadhok. Nyekek. Jarang ya. Iya. Terlalu kasar. Ya biasane nggo kanca. Wis mbadhok kan. Wis nyekek ning cara pati wis nyekek. Kasar banget iku, Pak. Harap ojo di terus mangan turu apa? Sare. Bapak nembe sare kuwi bener ning semah kula nembe sare kuwi ora pas. Apa kula nembe sare? Kula nembe sare. Kula nembe tilem. Oh. Sare, tilem, turu. Isorene batang. Iya kasar, Pak. Aja ya. Terus daleme kula kebanjiran. Salah jelas. Sing bener griyane kula kebanjiran. Dadi nek omah iku sing Krama Inggil dalem, madyane griya, sing ngoko omah. Ya. Apike nganggo griya. Sapa neh ya? Mana, Mam? Mundut. Oh, mundut. Ya, mundut iku tuku ya, tuku kuwi tumbas. Nek wong kanggo wong jenengan mundut napa? Jenengan badhe mundut napa? Nah, tapi salah nek semisal kula badhe mundut roti salah. Kula badhe tumbas roti. Mangane ana lagu Bapak mundut roti. Adike diparingi. Nah, adike diparingi, sing diparingi kuwi adik. Bapak maringi adik, tapi nek adik ning bapak dudu maringi.
Adik maringi bapak kuwi salah. Adik ngaturi bapak. Oh, adik ngaturi. nyaosi bapak. Oh, Adik iya. nyukani bapak. Saged. Tapi nek Maringi, ngaturi, nyukani. nek Podo ya, Pak? Podo ya. Podo, tapi nek maringi kuwi kanggo wong tuwa marang sing isih nom. Nek nom marang wong tuwa nyukani, ngaturi. Ngaturi pirsa. Kula badhe ngaturi pirsa panjenengan. Nah, tapi nek kula badhe ngendikan marang panjenengan gak oleh. Oh, enggak boleh mbasake awake dhewe. Saru ya, Pak? Ya ora pas, salah kaprah. Kula badhe ngendikan. Tapi iku salah lho, Pak, sering. Ya sering mangane. Iji sering ya tak temuin ya kedadian. Tak temoni kan sesrawungan ning gone pas kekancan ngobrol utawa pas ning kantor. Itu apa kadang jeh, Duk, kula badhe ngendikan. Kula badhe matur. Kula badhe matur. Sing leres ngoten nggih. Nggih. Utawi matur nek apa jenenge arep ngomong nek memberi informasi ngaturi pirsa. Kula badhe ngaturi pirsa menawi utawi bilih minjang setupon badhe nganakaken tetakan putra kula ngundang. Jadi ngaturi pirsa dudu kula badhe ngomong, kula badhe ngendikan ora pas. Badhe netakaken putra kula. Oh, putra. Iku salah. Putra iku Kromo Inggil. Kromo Inggil sing bener apa, Mas? Lare utawa anak. Anak kula. Utawa yoga kula. Yoga ki jarang orang. Tapi wong ki jeh jarang sing ngerti. Yoganipun pinten kan? Anake pira? Menawa aku nek ditakoki yoganipun pinten mikir, Pak. Mbok pikir engko Pak De Yoga. Heeh, kan yoganipun. Yoga. Kan bingung malu yoga ki apa? Halo Mas Yoga nek nonton. Dadi yoga kuwi madya ya nek putra mau Kromo Inggil. Lare utawa anak kuwi basa ngoko. Lare kuwi uga termasuk madya. Iya, antara madya, tapi kanthi umum kan telu kuwi. Nek di para maneh kuwi nganti wakeh. Madya Madyantar, Madya Kromo. Terus Kromo Bedaton, macam-macam. Aduh. Maksudnya iki ya penting kanggo sampean sing menawa cacah saiki sing arang krungu. Soalnya nek sampean salah ngomong, utamane nek pas ning calon mertua ngono contone ya. Kula mau nembe anu ya, Pak. Pas jenengan telepon nembe siram ngono ya iso dicorek, iso disowak dadi calon mantu. Iku semono uga kanggo sampean sing nembe sinau basa Jawa, misalnya mahasiswa ya ke daerah liya kuliah ning Yogyakarta, ning Semarang, apa ning ndi kan ngerti. Mengko tak wene subtitle bahasa Indonesia dadi kanggo sampean sing ora ngerti basa Jawa. Mergo ketok awal mau nganggo Jawa engko iso maca subtitle. Yo marai kan saiki iku Pak. Bocah-bocah saiki wis dikulinake bapak ibu iki basa Indonesia. Basa Indonesia termasuk awake dhewe. Iki ya piye wis kadung. Dadi basa Indonesia luwih gampang mungkin nggih. Maksudnya kan luwih egaliter. Soale ning sekolahan uga nganggo kuwi ning sithik-sithik engko ya dikulinakno ora apa ya, Mak ya. Kulinake. Kuwi ya ben ora ilang Jawane. Mergo salah siji kunci sukses kuwi andhap asor. Dadi nalika aku dhisik kerja kantoran kuwi ya dadi enak, dadi cair ngomong nek basane iso apik, temerap apik. Ketek ono siji, Pak. Apa? Aku mbiyen pas pertama kali mlebu kerja ya, kan serawung karo para sesepuh. Iku ana sing ngendikan iku nembe nganu bapak nembe jumeneng. Nembe jumeneng aku bingung mah, asli bingung. Jumeneng ki apa? Ngono memang apa kata-kata kuwi iki aku jarang krungu jumeneng. Akhirnya tak takonke, "Non sewu jumeneng nika napa nggih?" Jumeneng ki apa ya? Tuh
ngobrol Terus? ngadeg mana? Ngadeg ya, apa piye? ya? Jumeneng iki nek harfiah ngadeg. Oh iya, Terus bener. nek keterangan sing mbok takoni apa? Iya bener ngadeg. Maksudnya aku ngobrol sambil ngadeg ije ngadeg ning kono do ngobrol ngono Ya. maksudnya. Jumeneng itu iku kata-kata sing Aneh. aku biyen nganu aneh, maksudnya aku gak pernah Roaming. krungu. Ane ana istilah jumenengan rojo, biasanya pelantikan itu kan istilahnya jumenengan. Jumenengan Mangkunegaran, jumenengan Ngayogyakarta, Adiningrat. Itu biasanya pelantikan atau bertahta ngadeg ing keraton kuwi kan jumeneng ing keraton kuwi. Jadi makanya jumenengan. Iya. Tapi dasar tembung dasare ngadeg. Iya, anone pas siji. Apa? Nek Mi, jengkar Mas, beda nih ya. Oh, jengkar pindah. Nah, jengkar Nah, pindah. iku pun aku takon waktu iku, jengkar ki apa ternyata jengkar ki pindah. Terus nek ono misalnya meh takon iki ning ndi bapaknya nembe teng pundi misalnya. Nembe miyos. Nah, Iya Mas Mbak. miyos iku berarti metu ya, Nah, keluar. baru aja Metu. keluar, baru mungkur. Oh, miyos. Nah, Mungkur. itu kata-kata Hmm. sing aku biyen yo ora tau krungu, nembe ngerti. Ah sampean tulis ae sing sampean nembe krungu utawa sing kurang paham tulis ning komentar. Sapa ngerti kanca liyane mengko iso ngewangi jawab. Nek aku dhewe ra iso jawab ya. Ya matur nuwun wis nyemak. Tak pikir iku dhisik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.